kalangyan aglar pandan muncara tung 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 tinon ler kekonang surem sorot tetan padiang Semar apik nek sing Blegegek saduli tomel mel. Petruk. Anakku cah bagus Petruk kantong bolong. Ngapunten Mas. Nembe ora penak awake. Ngajengake utang pelecet ngincing mawon. Nek kula pun mari. Edan Petruk. Truk. Pripun? Aku iki Bagong karo bapak karo Gareng. Madiarane Mendreng. Apa Gong piye? Wis bali kowe le. Heeh wis. Gek piye Purantawati piye? Gelem tak rabi apa ora? Keke mau ngene. Piye Gong? Aku wis ketemu karo sing kawogan, Sinuwun Ndarawati karo Purantawati. Iya, terus wangsulane piye, Gong? Wangsulane gelem dirabi sapa wae. Waduh. Kok gek Purantawati wong wedok geleman. Kok sik ta? Gelem dirabi sapa wae waton tegese sapa wae bakal disuwitani waton kuwi wong sing iso mbalekke wujude senjata cakra, Tru. Ngono kuwi. Aduh. Ya, apa wae ki ra ngerti kanane kakangmu agi kaya ngene. Wong agi loro-loro awake rasa-rasa ora penak kaya ya luwene apa ya aku ketrayan kon golek senjata cakra. Apa ya awitane syarate ngono. Sing karep rabi kowe, sing niat arep mengku Dewi Purantawati ya kowe. Mosok ngapa? Mosok kowe manjal terus aku sing kon golek senjata cakra nang endi? Ora sudi gaglakan apa ya, Puk ya? Iya, heeh. Anggepe diomong iki anake kowe. Arepe kok manja apa-apa kon kene sing golek apa mungkin aku stres ora ngapa sowan ning Ndarawati wis ketemu Begawan Durna Gati, ketemu Baladewa dadi pasulae marang kon golek wis lara ngrepati modar wae kowe iki. Bagong, pripun? Kowe aja ngrundel. Kakangmu ki lelabuhane gedhe karo kowe. Mula kowe ora entuk kok ngrundel kaya ngono kuwi ora kena. Iki kono omong ngono. Petruk. Wonten dawuh, Pak. Wong arep nggayuh kamukten wong duweni gegayuhan ki ya kudu tok lambare kanthi laku prihatin. Lha. Kowe sing arep rabi, kowe sing arep kepengin mengku Dewi Purantawati, lah kok kowe mengkepenak kaya ngono kuwi? Nek cara aku lah kok aji cacinge, Petruk. Cacing ae kepidak karo wong utawa konangan lendelik dikeruki bangsane Pinto Indra dobleh arep dienggo mancing. Dheweke kolat-kolet kae iki janjane kepengin slamet dheweke. Budidaya kepiye carane ben ora dicekel menungsa. Ning atase ming sak cacing wae wegah dicekel menungsa dheweke budidaya. Lah kowe iki menungsa kok ora duwe pambudidaya. Nek ngono ki rasa tok lakoni lemmu rabi kepara aku wegah di anak kowe Petruk. Terus melayu kelepat yang kamar mandi katanya. Setan ratatanan kae piye kae Pak? Ya wis ben. Nek ora dilek-lekke ning ngarep mripate dhewe nek ora diweleh-welehke kok rumah saku sak geleme dhewe. Tututi Bagong. Ayo.
nglekit wae lah. Nek ora nyambut gawe dhewe ora temandang dhewe isin karo cacing. Cacinge omahe diukrik-ukrik wong arep mancing. Duwe pambudidaya kojet-kojet arep minggat. Lah kok aku meneng wae iki we, lagi aku menungso apa ya. Tak melayu aku. Tak goleki ning endi durunge senjata cakra. Wis ben aku dhewe sing gegayuhan ya ben aku dhewe sing budidaya. Yang matang Pandhita kinarya pangsit pindha kombang isep madu susuh angin ngendi nggone ing perkencang warudayang pak pong bruk bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka brosak dikapyak kari betane lho ya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sak rawipun Iwang Pikulun Bathara Ateng. Seneng kita kene. Seneng kita iki wis mboyausan dadak branyol Petruk. Merga iki wektune wis ngangsek. Nggih. Kula paham. Kula pancek panjenengan rawuh mriki iki arep mitulungi kalih kula. Nggih to? Ora kesik pancek kuwi tegese apa? Pancek niku tegese yakin basa Sunda. Wah, sembetengan bocah ora. Petruk, wonten jawuh Pukulun. Aja kaget ulun ingkang prapta mrepeki panjenengan kita ya Petruk kanong bolong. Merga panjenengan lu nampa dawuh saka Saling Wadi Pramesti Bathara Guru, ulun kinen mitulungi kelawan jeneng kita. Nggih. Sepisan ulun kinen maringi wujute pusaka saka Saling Wadi Pramesti Bathara Guru. Ping pindhone ulun kudu njampangi sak lagu jantra kita. Oh nggih, pusaka napa? Tampanana Petruk. Be. Kula maharep dipanah. Oh ya iki pusaka ingkang diparingake saka ngersaning Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Katitipake ana ngarsa ulun kinen ulun maringake ning ngarsa kita yaiki panah Kiai Parisuli. Panah Kiai Parisuli. Iya. Nah terus niki kan ginake napa niki? Jeneng kita mlaku ngulon kenceng parane aja pati-pati menggak. Yen ta durung nemu titah pujangkara ingkang butuhake marang budidaya kita, ya mbutuhake senjata pitulung saka kita. Pusaka iki ingkang bakal ngancani lan gawe daya marang jeneng kita Petruk. Nggih, kula tak nyuwun pamit tak budal anu Pukulun. Hey! Oh, ha! Adikku Kyai Prabu
ya jagat pangestu Raya Bathara jagat Yayi. Yayi Prabu Wilwajati. Ya jagat pangestu ngara ana dawuh mapa Kakang Prabu Wilwandanu? Wah. Tak awe ning Prajanegara Prabaslen. Iya. Aja kaget. Pun Kakang nimbali kelawan si adik kuwi merga pun Kakang Dewi Gatin kudu tak aturake. Aku entuk impen. Impen iki minangka wujuding sasmita saka ngarsaning dewa. Isining impen sarta sasmitaning dewa kuwi kepiye Kakang Prabu? Yayi Prabu Wilwajati kawruhana. Lamun negara ing Prabaslen iki bakal dadi punjering negara sak jagat. Miturut sasmitaning dewa mangkono nanging ana syarate yaiku kudu nggayuh pati lan pangorbanane wong cilik ingkang diwestani dening dewa ing kene ya kuwi numbalke utawa ana ingkang kudu dadi tumbal wadaling Prajanegara ing Prabaslen ingkang ora ana kejaba amung wujuding titah ingkang awake sarwa dawa. Waduh Kakang Prabu ya kudu numbalake titah ingkang awake wewujudane sarwa dawa kuwi tegese piye? Nggih. Miturut ngendikane dewa ngene. Titah ingkang kuwawa dadi tumbal wadaling Prajanegara Prabaslen iki tangane dawa. Sikile dawa. Irunge dawa. Dawa. Kuwi apa sing dawa? Wis ora usah dirembug. Lah banjur ana ngendi titah ingkang wujudane sarwa dawa? Miturut dawuhing dewa, titah kuwi mapane ning Prajanegara Ngamarta. Mulaya si Adi Yayi Prabu Wilwajati saiki tak kanthi tumuju ning Prajanegara Ngamarta. Negara Ngamarta dibedah ben titah kawula sing awake sarwa dawa jedul. Ya nek ngono ayo tak derekake Kakang Prabu. Hangro sesumbar mawa lindhu bumi kuncing sapa ana daya ratu kakean polah ya ben kokean polah ya ben wong nek kokean polah nembang biasane ora jedak ya ben Bubrai selangkeran yo ben penting aku kiprah. Oi ayah. Wah. Tepuk tangan. Sapa satria gagah piteksa godhek peksimbar jaja? Warakudara. Sapa? Warakudara senopatine Ngamarta. Wah. Kowe sapa? Prabu Wilwandanu. Nalindra ing Prabaslen. Tekan kene areng apa? Goleki kawulamu ya kawula Ngamarta sing awake sarwa dawa. Irunge dawa. Sikile dawa. Tangane dawa. Dawa. Ayo bali. Aku weruh kuwi abdiku, kuwi panakawanku, kuwi arane Petruk Kantong Bolong. Yo. Wenehno. Ayo bali yo. Lho, makon bali piye to? Urung rampung butuhku kok karo sing jenenge Petruk Kantong Bolong. Petruk arep kapake. Arep apa teni? Tak nggo tumbal wadaling praja negaraku ing Prabaslen ingkang sakmengko bakal dadi negara punjering jagat sak jagat negara bakal teluk marang Nalendra ing Prabaslen Prabu Wilwandanu. Oh
Oh, druhun dimemonon marat. Durung kuwawa nampa daya pangaribawa gigit siung mapit. Sapa iki ana satriya bagus? Aku Raden Janaka, kowe sapa? Ya iki Nalendra Kadipaten Prabaslen. Aku Prabu ya Adipati Welwajati. Arep ngopo? Petruk tak jaluk mati. Menungso ora tatanan kena daya pangaribawaning Kiai Kesawa ora sah tak tamake dadamu kena perbawane wae kowe jengkelang komandamu parat. Loh, apa kowe kok geger? Yata laruta saking Gudha Sang Guru kula. Yen tan mutusa Sang Sri sekedap Pak Dalang, sekedap. Sithik mulih Pak Dalang, sithik mulih. Petro, pripun Ndara Janaka? Lho, kok sampean tatu arang ranjang ngoten, Dik? Ana ratu arep mbedah negara Ngamarta. Weh, la iki sajake dawing dewa. Yat lang suluk wae iki. Wis yahene ora usah suluk. Sapa iki wong pawongane sarwa dawa awake? Ya aku ketoke. Sing tak golek ya Petruk Kantong Bolong. Wah, pancen iki sing tak goleki, kowe ya tak goleki. Sing tak goleki ya.
Paswitan saatnya menggunakan senjata pamungkas. Kamen Rider Kamehameha. Waduh. Luwih becik patenono timbang papisahan. Marang Sang Hyang Sulistya tak rewangi samudana. Marang kulawarga garwa lan peputra. Iki sing tak goleki lha iki malah pustaka Jamus Myang Jimati Masa Den Ndara Janaka. Pun iki kula cahiske jenengan ratu nika wau jebule badare Pustaka Jamus Myang Jimati Masa pun nggih sampean mang mriko nggih mang balekke Kang Raka Ndara Puntadewa nggih. Yes, aturke cekat kancane ta dulure gelis kancane tok tok dilang. Tang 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 tak gunung tak tak dendang tang tang Kresna sinayang manggulung mangrok mining Cakra kumitir mijil saking asta. Iki apa Petruk? Lah ngene iku cakra mekanik ndas. Ingkang putra niku pun dados kagungan kula. Piye Purantamati? Nah kula kantun nderek. Nyatanipun Sang Kilurah Petruk ingkang keduga saged ngunturaken wujuding senjata cakra Kilurah. Kula aturi nampi paswitan kula. Cah kok le gurih. Nglendi. Estu kagem kula sinuwun. Iya Petruk wong kowe sing wis sembada. Iya. Deng deng nono ding ding akabela cangkem remo. Tak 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 tang deng tang tang dut tang dut. Wah, Kresna, Kresna. Dan aku ora kasil gayo senjata cakra. Lah mboten kasil wong Petruk pun nangsal kok. Wah, jan Petruk menungso ora. Petruk. Di senjata cakra. Ngapa? Senjata cakra ning endi? Amang goleki dhewe. Petruk kandang bolong. Ngapa? Wah iki jak omongan bener kok. Ora perlu lagi repot ki, Pak. Walah menungso tak enteni sak metumu. Ah metune sesuk-esuk kula.
besan Dara Kresna Petruk dadi mantunira Semar gleleng lan wibawa entuk besan kana lendra sedaya pun nyekseni Den iya Kakang nggih ngenteni aku nganti keturon kan piye Petruk sinuwun Baladewa buka kamar kok kula angin Petruk ngopo aku ya ngono senjata cakra ning ngendi ora arti agi repat ki Pak ngene ora pripun Bapak Mara Sepuh kok gumujeng kuwi lho oh iya Mareka den prayitna semurire ka balik tityani kandayani trisunya purnama sasi oh ngaturaken panuwun nggih ndara pisan Kakang Semar tiba padha-padha ah nggih sedaya pun tinemu kodrat anak kula kadhaup kalian Kang Putra Pandara Purantawati. Ndak baleni ah mindoni. Petruk ngangger weruh rasane terus tuman. Petruk! Apa? Nek endi senjata cakra? Kok sik tak agi repot ki lho. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kecemplung kedung kendang kentering kali bengawan keseseruwer ambel silang musna kecocok-cocok tunggak kayu danalaya Tulak Sawan Bali Dalan. Iya Kakang Semar nggih. Nyuwun pangapunten sedaya lepat kula ndedonga kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah awit saking titipan mawaddah kalian warahmahipun Gusti Allah. Iya Kakang nggih. Cekap semanten atur kula nyuwun pangapunten sedaya kekirangan lan kalepatan. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton, tanggapan slamet sak kabeh-kabehane. Kula tutup cekap semanten kula tutup korining Kutha Gandhara. Singgah kala singgah pan suminggah tirta kala kang sumingkir
sing ama sing awulu sing suku sing sirah sing tenggak lawan sing abuntut padha sira sumingkira mulya mring asal neki yah neng talaga kadilangit mambang tepasulan upamaneka lintang dayon ya kusumaning kang sumawur pangwetan wus katon sumamburat meraje nami gagat rahino lae Kiai Dalang Kandha Buwana wonten wigatos ingkang pundi lho kalenggan menika dene kula lan panjenengan sapunika sampun dumugi wonten ing dusun Sawan Pingkol ing Jatiayu kapanewon ing Karangmaja menika wonten wigatos menapa lho iya Kakang Panjak dadekno kawruhananmu Kakang Panjak rikalenggan iki aku lan kowe uga klebu penggendir sruni iki sinaraya marang Ibu Subarni Watijan bin Martono ingkang supaya kasuni tulung pambiyantu kanggo sarana ngguang Trimala ya kuwi Atmaja putri loro kang aran kembang sepasang ya kuwi kang kekasih Agnes Dwi Amelia SPD lan Inka Anisawati sarjana ekonomi ing kono karana kalebu ya kuwi kembang sepasang mula saka iku Kakang Panjak aja kesuwen nulya ayu enggal diwiwiti supaya enggal bisa kasembadan kang dadi jangkane Ibu Subarni Watijan dina iki nyata laruta saking godha sang kuru kula tan mutusa sang Sri kacarikta nalika semana nenggih Ki Dalang Kandha Buwana nedyami widi murwakala kang sinebat inggih menika ngringin sungsang gumbala geni kesaru gegering yawi nenggih Sang Bathara Kala ingkang tumeka wonten ing papan menika
Kutha Pandhawa tata katriwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana durung sawetara nggonku goleki pangan kowe ngareca padha. Iki ana wong kang lagi mayang iki nyambut gawe apa iki? Yen katitik sajene wis padha miranti komplit kalebu ana yagane komplit nggelar wayang. Wah, yen ngono iki lagi nyambut gawe mayang. Mongso ngerti yo dalang kowe dalang sapa? Kowe bakal tak ganggu gawe bakal tak oyak panggung tak ganggu gawe agamu tak bergonjak sindenmu kowe Kiai Dalang. Wah! Wah! Saranane yon ngaluhung betah lopo kalawan guling sebul dalang iki ngerti karo aku bareng aku arep ganggu gawe tak oyak panggunge jebul ki dalang ngerti ya dasar kepara nyata iki kala-kala dadekno kawruhananmu kalenggan iki najan to apa meneh kowe mung ngarep ganggu gawe nggonku bakal mayang kowe nyambut gawe apa aku Murwakala beh lakonmu apa lakonku pati ning Bathara Kala dalah aja wani-wani kowe Murwakala sapa wae najan to akeh dalang nanging yen durung titiwan sine diwenangake Murwakala aja nganti pisan-pisan nindakake Murwakala. Mara gage yen to pancen kuwi dalang pangruwatan tumuli gage. Kowe bakal tak takoni yen to bisa maca saranduning badanku. Kowe dalang kang jati ya dasar kepara nyata kala-kala kalenggan iki tak jarwani manungsa mono diwenangake budidaya Gusti kang gawe urip ora bakal ngowahi kodrate manungsa utawa pesthine manungsa yen manungsa mau ora gelem budidaya nadyan wong iku Darbi Sukerta nanging ana saranane ya kuwi dalang kang bisa maca tulising Bathara Kala sakranduning badan ingkang dumunung ana ing bathuk kang dinarani purwaning dumadi wondene ingkang ana nelak kang diarani sastra tinelak wondene ingkang ana ing dada kang diarani Rajah Kala Cakra utawa sastra binedati kang isi 8 lan 16 sakmanane. Wondene ingkang ana gigir kang diarani Caraka Balik. Wah. Yen ngono kowe ngerti, ayo. Nek pancen kowe dalang sejati turuning dalang, aku njaluk wacanen wae sing ana ndada. Coba jlentrehna lan apa maknane tulisku kang ana gigir Bathara Kala yen to kowe bakal ngruhanani lekase kowe engko yen to bisa mangerteni mung apa sing ndak waca kowe kudu gelem tak kudung mari putih ya aku gelem yen to kowe bisa nyatake lan mbuktekake bisa maca sanduning badaning Bathara Kala. Ya yen to kaya mangkono
maragake maju bakal tak waca tulising badanmu lan bakal tak wene ngerti werdining kang tulis ana ing gigir kang diarani Caraka Bale. Bathara Kala tak wening werdining kang tulis ana ing gigir ing kono jane Caraka Bale mung wae sadurunge kawaos Caraka Bale ing kono ana seratan kang aran Hana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Bathanga kang ateges Hana Caraka ana utusan sing utus Gusti Kang Maha Kuwasa sing diutus kabeh umate manungsa kang nindakake kewajibaning urip manut kelawan kodrating urip. Pundene kang diarani Data Sawala dat ingkang ora bisa swala urip kang ora isa semaya. Yen tinitahake urip ya tetep urip ora bisa mingkuh ora bisa mbadal karo dawuhe Kang Maha Kuwasa. Wontene kang diarani padha jayanya tegese wong urip iki padha degdayane. Urip iku sinandhang nafsu patang perkara kang papane utawa rupane abang ireng kuning putih kabeh mau aja diumbar sakarepe kepara dikendhaleni merga nafsu iku ora bisa mati yen to ora bareng karo manungsane. Wondene sateruse Maga Bathanga ma tegese sukma ga tegese raga. Bathanga kuwi tegese bathang. Sukma yen wis oncat saka raga dadine bathang tegese mati bali marang mula-mulanira. Wondene ingkang sateruse Rajah Kalacakra kang ana ing Ndada ya kuwi tulisan 8-16 sakmanane kang diwaca mangkene Bathara Kala. Ya Maraja Jaramaya, ya Marani Miramaya, ya Silapa Palasiya, ya Midara Radamiya, ya Midusa Sadamiya, ya Dayuda Dayudaya, ya Siyaca Cayasiya, ya Sihama Mahasiya. Tegese pangrencana padha mariya sing sapa arep tumindak ala aja tumeka ingkang hanekani ilanga kaluwihanira sing sapa ketemu marang ingsun mesti kaungkulan. Sabanjure wong kang marai luwe amarekna sing sapa bakale gawe gelo malah gawe lega. Sabanjure wong kang mlarat anyugihna sapa kang niat gawe tuna malah ngerjekenana. Sabanjure wong kang nyikara
Maria nang saya sapa sing arep niat gendak sikara malah gawe bejo. He wong kang maringi laruta kekuatane utawa wong kang merangi laruta kekuatanira sing sapa niat dadi mungsuh ilanga kasektenira. He kang para cidra padha kogel welasa sing sapa mitenah aja tega tuwa welase. He wong kang dadi ama padha nyingkira balya marang asalira aja padha ngrusak lan ngrusuhi. Waduh Kiai Dalang yen ngono kowe dalang sejati aku ora bakal mbadal wis kabukten kowe kuwi Kakang Wisnu sing tumurune Madyapada. Leng-leng ramyan ingkang driya lereyang condres munya kang katawengan. Kakang Wisnu. Iya. Sejatine aku kang temeka ning kene bakal mambengi nggonmu bakal gawe gendak sikara. Aku bakal mambengi salah sawijining bocah ingkang wis disaranani ya kuwi kang diarani kembang sepasang. Aku kang kinarya mageri saka kersane Ibu Subani Watijan bin Maratono, Genduk Ayu Agnes Dwi Amelia SPD kelawan Genduk Ayu Inka Anisawati sarjana ekonomi kudu ndak ayomi aja nganti kowe sesenggulan aja nganti kowe ganggu gawe kepara cerakna nugraha dohna sengkalane. Dene kalanggan iki kowe mau wis saguh bakal tak kudung mori putih. Kowe saguh kala wah iya Kakang Wisnu nek pancen kuwi penjalukmu syarat sarana kudu tak lakoni. Ya yen kaya mangkono kanggo pangeling-eling yen to sejatine ingkang bisa nulungi kowe, ingkang bisa ganti liruning Sudarma utawa gantine wong tuwa ya kuwi sedulurmu tuwa. Mula eling-elingen kala. Awik namastu namasi dam sekaring bawana langgeng Jateswara swaraning pamisik lamun sirame witi amarju kawurgana kamulane kembang cepaka kudup sari mulya kang bayu manjing manjinga sang bayu mulya purnama kang bayu abalya sang abayu mulya sabda idepe marang kang yogi ketawang kapi gesang Ong ilahing awik nam astu nama sidam sang raja kumitir kitir ing ngendi nggonira linggih ben bareng lan keli manggone lunga ngidul anelasak swara sepi
sampun dukuh ulung kembang bali anyar ingkang gilaran isi kang sumur Bandung toyani ludira muncar timbane kepala tugel taline ususe maling winarna winantu aji asri kang dinuluting kae kaya nauta anauta lara raga lara geng lara wigena sampurnaning banyak dalang Hong ilahing prayoganira Sang Raja kumitir kitir anakku si banyak dalang Beksa arep Sumantawa kudu bisa ngaji duku iki ulung kembang bali anyar tanpa gelar isine ingkang sumur Bandung toyane ludira muncar timbane kepala tugel taline ususe maling winarna winantu aji asri kang dinuluting kae tingkae kaya nauta lara raga larugeng lara wigena saliring mala trimala sukeng denda upata supatane wong atuwa trimala saking denda upata supatane wong atuwa ana jaka kang menek kembang denya anekaken angedapel bos kebak jejumpranging dening Sekar Anelai ana tamara nini mara anontana kintel kang muni tingkae cengpal plung anggenya kang kodhok ijo solahe karangkang-rangkang sedyane kang nauta anauta lara raga lara geng lara wigena saliring lara trimala saking denda upata supatane wong atuwa tetangga yen to angrung wa kidunga ki banyak dalang saben dina paridadar sedina yen to ana angring yen to garing kaidak ngelu kuyeng pilek watuk kena wisa utah-utah mring murup benceretan yen to angrungu hidang iki wong asomah padha banyak dalang mewah yen to prawan tuwa mewah yen to jejaka tuwa dumadan gelis krama kang angidung maring ana sang begawan Anantana larung keli bebeda paring kadulu larung iki banyak dalang ajejuluk ki larung Garuda cucuke wesi ana anyuju lara raga lara geng wigena saliring mala trimala saking denda upata supatane wong atuwa sampurnaning banyak dalang ya Kakang Wisnu aku wis bisa pulih sejatune tatkala aku mbok waca kang ana ndada kelawan ingkang ana ngigir aku ora kuat ngampah nanging saiki aku bisa mbok waloyake kowe duwe penjaluk apa Kyai Dalang ya kala dina iki kowe lunga saka papan kene aja nganti dumunung ana ing sakiwa tengen pekarangan kene kang wis tak saranani pangurwatan merga iki wis ana tenger sarana ya kuwi kabeh padha ngobak sendang pangurwatan bocah kembang sepasang kang wis ndak tengeri iki aja nganti ganggu gawe kowe lunga aja nganti kekliwuran ana ing pekarangan kene bisa kabul panjangkane bocah sekarone oh ya bapak dalang ya Kakang Wisnu rumangsa bungah rasane atiku yen ngono aku tak lunga saka papan kene nang aku njaluk srana saranane apa seneng aku ya kuwi ombenku degan ijo sumpingku godhong kluwih tekenku kayu legi mara gage wis ndak panceni
lan uga gagar mayang kiwa lan tengen bakal tak jaluk lunga saka papan kene tumilinggal kowe aja kekliwaran mundhak mengko kowe kena gumbala geni. Wah ya Kakang Wisnu aku tak lunga saka papan kene Kakang Wisnu. Kakang Panja, kula wonten dawuh penggender sruni, wonten timbal ngadhawuh Kyai Dalang. Ayo padha nerusake mbok menawa ana salah sawijining kang rumagang lan gawe giris mbok menawa isih ana sithik bangsane jim kang bakal kanggo gawe. Aku bakal ngunekake marang Gumbala Geni mantram sakti muga kalisa ing sambikala. Hong ilahing prayoganira niaten sun mantek Gumbala Geni ana geni teka saka wetan putih rupane geni apa to pakaryaning geni angleburna lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 tulung klaknyana buteke danayam boyan wis lebur dening si geni teka aning wetan. Hong ilahing prayoganira ana geni teka saka kidul abang rupaning geni apa to pakaryaning geni angleburna lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 tulung klaknyana buteke danayam boyan wis lebur dening si geni kang teka saka kidul. Hong ilahing prayoganira ana geni teka saka kulon kuning rupane geni apa to pakaryaning geni angleburna lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 tulung klaknyana buteke danayam boyan kang wis lebur dening si geni kang teka saka kulon. Hong ilahing prayoganira ana geni kang teka saka lor ireng rupane geni apa to pakaryaning geni angleburna lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 tulung klaknyana buteke danayam boyan wis lebur dening si geni wondene geni kang teka saka lor. Hong ilahing prayoganira ana geni teka saka tengah lelima rupaning geni apa to pakaryaning geni angleburna lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 tulung klaknyana buteke danayam boyan wis lebur dening si geni kang teka ana tengah. Kakang Panja, kula wonten dawuh sajak kaya wis miranti nanging kalenggan iki kok ana saweneng Prabawa kang bakal teka ana ing papan iki Prabawa apa Kakang Panja? Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Inggih, dipun tepungaken kemawon Kyai Dalang. Kalenggan menika arane panjenengan nyetara gating ringin Sungsang Gumbala Geni kinarya dadi sarana. Inggih menika Guwang Trimala saking keluarga geng penyanipun Ibu Subarnewati Jan mewah
ingkang putra ingkang sinebat kembang sepasang gandeng rikalangan menika kula dipun kawruhi mila kula nyekseni kula ingkang cikal bakal ingkang Badrayasa wonten ing papan menika duke nguni arehne kula dipun kawruhi kula ingkang badhe nyekseni mugi-mugi kalisa ing sambikala menggah panyuwunipun Ibu Sri Subak utawi Ibu Subarni Watijan kalisa sambikala dohna sengkala wondene papan menika mugi kepareng mangke sedaya anak putu tedak turun mugi kepareng paringana ayem tata titi tentrem Kyai Dalang. Nggih Kyai Dalang kula nggih mboten kantun. Nggih Kyai Dalang kula nggih mboten kantun. Kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Yah mene kok metu cangik. Kula nika senes cangik. Namung kula menika tiyang adyang. Ingkang ngrampetaken nggih menika uba rampe ingkang ngingoni wong sing do mayang, wong sing do nyambut gawe mayang lan kabeh. Mila kula kalenggan menika keparang kula nyuwun sajenipun nyuwun bagianipun Kyai Dalang. Iya. Kowe bakal njaluk apa? Kowe bakal njaluk apa Ndang Kandha? Nggih, Kyai Dalang. Kula nyuwun kemben sindur kalian ingkong. Pitik sak jodo sega gurih. Lan jarike kula nyuwun siji mawon Kyai Dalang. Iya, yen to pancen ana golek ana. Lamun to yen ora ana aja digoleki. Nggih. Kula nggih ngaten. Kula Kyai Mong kalih Nyai Mong. Kula nggih gandeng dikawri wonten ing Titiwanci menika. Kula ingkang momong jiwa ragane Agnes Dwi Amelia kalian nggih menika Inka Anisawati. Menika ingkang kula omong saben dintenipun. Iya, tak jaluk. Kudu to dunungke to tuduhke gandeng kowe sing momong. Kalisa ing sambikala aja nganti ana rubikta. Nggih, Kyai Dalang, kepareng kula badhe nyuwun sajene nggih menika sega tumpeng. Kalih sekar telon kalian pon-pon Kyai Dalang. Yen ana golek ana yen ora ana aja nganti digolek. Kowe kuwi sapa? Nggih. Kyai Dalang, kula Kyai Sambang Dalan. Kalenggan menika kula ingkang ngawat-awati wonten ing dalan. Bocah ingkang nandhang Sukerta sampun dipun bucal sukertanipun gandeng kula dipun sajeni, kula dipun kawruhi. Kalenggan menika badhe kula ampung ngampingi dhateng pundi papan. Mangsa budaya sajen golek ana dhewe sing ora ana aja mbok goleki sendika Kyai Dalang.
inggih kula Kyai Dalang. Kula ingkang dipun wastani sapi gedhek inggih Kebu Geleng. Kula ingkang jaga raja kaya darbeke petani. Langkung-langkung raja kaya ingkang kagungan Ibu Subarni Watijan. Kula badhe ngreksa inggih menika raja kaya saben dintenipun mugi sageta ngrembaka. Iya. Yen to kowe bakal njaluk bagian sajen, mara gagi golek ana yen ana wondene sing ora ana aja mbok golek. Iya, kebu gedhek utawa sapi geleng. Nggih. Weling kula menawi pas waktu gumbrek niku kudu gumbrekan. Mangke sapi kudu digaweke wujuding kopat. Menawi sampun dipun damelaken kopat lajeng dipun kalungaken wonten ing gulunipun. Mangke badhe ngrembaka Kyai Dalang. Ya mengko bakal tak aturake kabeh para petani utamane Ibu Subarni. Kyai Dalang kalenggan iki aku Bathari Sri. Ya Kyai Dalang kalenggan iki aku sadana ingkang anyekseni nggone panjenengane Ibu Subarni Watijan nganakake pangurwatan. Arehne aku disajeni, mula aku bakal rumeksa, aku bakal manjing ana ing Banjar Pekarangan iki. Muga-muga panjenenganipun Ibu Subarni Watijan sak keluarga mewah para putra wayahe kabeh pinayungan ayem tata titin remurah sandang murah pangan. Iya Bathari Sri kelawan sadana tak parengake kalenggahan iki kowe nggoleki kewajibanmu sesaji kang wis kapacak. Yen to ana golek ana, lamun to sing ora ana aja mbok goleki. Kyai Dalang, iya Kyai Dalang, nanging kula titip weling Kyai Dalang, menawi pas tuju pepanenan kula nyuwun dipun sajeni supados mangke para tani menika saged ngrembaka panene akeh ora dipangan ngomo. Kyai Dalang, Kyai Dalang, kula nyuwun sajene gedang raja lan welingan kula wau kula njaluk disajeni nganggo yen to pinuju pepanenan kudu diwiwiti lan disajeni sega megana panggang pitik sambel getih greh pethek lan tukon pasar kinang sak cukupe. Yen to wis gawa mulih kudu dicepaki pengilon kembang setaman kloso bangka dayane bisa awet sak lawase pangane para tani. Kyai Dalang, yo mengko bakal tak aturake para petani.
kowe ki sapa kok medeni nglawer? Weh, ya jala. Kiai Panjak, Kiai Panjak. Kula niku sing diarani Kala Enjer. Kala Enjer niku sing tunggu nglatar niku Pak Panjak. Mila kula njaluk sajen. Nek pas malam Jumat kuwi kudu nggondur lawang kuwi kudu diwenehi kembang stama yen to esuk diguwang disebarke ning latar. Niku mangke bakal rezekine Mbah Nyumili. Kejaba saka iku kula weleng Pak Dalang. Yoga-yoga niku nek bar do nyambut gawe ampun nguyuh enten nglatar. Mangke nek nguyuhi kula wah mangke kena walat kalian kula Pak Dalang. Wong ya mbok ya neng pekewan kono ya ana kok. Panggeran ugur sentor sanggon-gon. Engko nek kena walatku oh, tak bumpet. Dadi ora iso nguyuh. Ya. Kowe sajene golek dhewe. Yen ana, yen ora ana aja digulahi. Nggih, Pak Dalang, Pak Panjak nyuwun pamit Pak Panjak. Aku kaya lempoh Pak Dalang. Kowe lempoh. Kowe iki kala lempoh. Ya Pak Dalang. Aku sing jaga nasar nglungan Pak Dalang. Kala mangsane ana wong sing bayen, aku weling Pak Dalang. Bayi kuwi kudu disarati nganggo sapu gerang Pak Dalang. Yen wis disarati anggo sapu gerang mangke kula njaga enten ngisor longan. Wondene mboke sing bareng lair kene ku nek metu ya kudu kudung utawa cunduk jungkat. Wong bar bayen kok metu ora cunduk jungkat melih ndak kena walat. Pun Pak Dalang kula rehne disajene kalenggan iki. Kula tak nyuwun lele urip mawon Kiai Dalang golek ana yen to ora ana aja mbok takoke. Kakang Wisnu wis paripurna apa sing dadi wigatine kalenggan iki. Ayo tumule kowe enggal racut munggah bali menyang kayangan jungling salaka. Aku kang dadi paksesen muga-muga sing diruwat iki kang aran kembang sepasang. Agnes Dwi Amelia lan Inka Anisyawati. Muga-muga dadi bocah sing migunani tumrap nusa bangsa lan bekti marang wong aduane bisa kabul panjangkane. Iya. Yen to kaya mangkono Bayu, arehne iku wis paripurna kabeh sesuker kang mapan ana ing kene kalebu. Ora reget ana ing pekarangan kene ndak pasrahke marang kowe Wisnu. Ya, aku sing bakal ngresiki wis tumlinggal badar jareting wujud munggah nyang kayangan.
duga ngresiki nggone bubar wayangan ya. Yen tak resi tak sapu nganggo sada ora kuwawa. Tak sapu nganggo kawat ora kuat, api tak sapu nganggo angin wae.